Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Fi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fi dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalat ngendika sapa al malaikatu para malaikat li Ibrahim maring Nabi Ibrahim. Ngendikane ya Ibrahim mu'arid an hadza. Ngendikane ngono malaikat. Nek ora ngerti, ora ana tafsire, darani Gusti Allah ana huruf nida. Ya Ibrahima utawa ya Ibrahimu hi Nabi Ibrahim. Iki darani sing ngendika Gusti Allah padahal jalur cerita sing ngendika malaikat. Innahu qad jaa amru rabbik wa innahum atihim azabun ghairu mardud. Ayat 76. Ya Ibrahimah he Nabi Ibrahim utawa ya Ibrahimu he Nabi Ibrahim. A'rid mlengoso sapa sira ngan hadza saking iki urusan. Ayat tegese utsruk ninggalna sapa sira hadzal jidala ing ikilah perkara utawa ikilah planning siksa. Karena rodok istilahnya Arab rembukan mojoke malaikat lemune nek ana wong siji wae ra disiksa, maka Nabi Ibrahim ngendika Nabi Lut kan apik, kenapa kaume disiksa. Lemune nek ten kampung riku ana wong siji wae ora bakal medhun siksa. Lan Nabi Lut apik, ana ning tengah-tengah kampung niku napa kok jenengan uduni siksa, napa kok arep jenengan uduni ngazab. Mula terus niki dirada digetak cara bahasane he Nabi Ibrahim, pokoke kowe iki ngaliya saka perkara iki ngaliya. Aning kula ya mesakake. Mesakake sapa? Ya mesake Nabi Lut lan nika wong apik. Allah itu ngerti sapa kawula-kawula sing berhak karo pantes nampa keselamatan, nampa kanugrahan. Allah itu ngerti kok ya.
Ya logikane kaya-kaya nek ngono kuwi engko iki kabeh keneng. Tapi Allah wis iso milih-milih sapa sing dislametke. Wajar manusiawi banget sing jenenge wong apik weruh wong apik tanpa ngazab, tanpa siksa kaya ra mentala ki wajar. Ning tenangno pikirmu. Wah jan kula kaya ora ikhlas sih. Wis wong kowe iki ora ngerti saiki aliyana ninggalke perkara iki innahu sak temene utawi kelakuan iku koja temen-temen wis tumeka apa amru rabbika perkarane pangeranira iki wis titiwancine kebijakane pangeranmu perkarane pangeranmu duduke ditekake ana ing dalem sebagian hamba utawa kawula-kawula sing pancen wis cara kasarane ora iso diprema jenenge wis ora iso di liyak-liyuk. Ha iki istitiwancine kok ya bi isolil ngazabi utawa bi isoli hadzal ngadabi kelawan nekakake ikilah siksa ilaihim maring dheweke kabeh kawula-kawulane Allah kaume Nabi Lot. Wa innahum lan sak temene utawi dheweke kabeh iku ati bakal nekani him ing dheweke kabeh apa ngazabun siksa ghairu mardudin kang ora iso ditolak. Gek kamangka ngerti ya kaum-kaume Nabi Lut kae iki engko dilongkas bakal mudhun siksa nggo dheweke kabeh sing siksa niku ora iso ditolak. Ora iso dindani, ora iso disingkiri. Nek lindu ngono kan mlayu, nek tsunami ngedo, iki ora iso. Nek iki jan benar-benar ora iso ditolak. Ae tegese ghairu masrufin ora iso diendani nganhum saking dheweke kabeh. Wala madfungin lan ora iso ditolak. Biji dalin sebab do jidal utawa kelawan jidal ora sebab ning biji dalin ditolak kelawan ngekeki alasan madoni wala dungain lan kelawan donga wala ghairihi lan sak liyane ngekeki alasan pondonga itu ora iso iki kok mbok jenengan ki ngekeki alasan tiring-tiring wangun kae wah ora bakal iso menang. Tulung Gusti Allah, pokoknya ampun disiksa, kula tobat, bar niki ajeng kula tebus, kula arep poso sak matine ora urusan. Pokoke mbok poso sak matine ae tetep siksa. Iki jenenge jedulke jidal. Jidal niku ngekeki alasan men slamet saka siksa ngoten niku. Wis ora ditampa. Tulung Gusti Allah ampun medhun siksane. Pokoke bondo, omah, montor ajeng kula sedekahke. Wes, pokoke tenan ning tulung ampun diuduni siksa. Termasuk bojo barang arep tak keke. Misalkan saking wedine siksa kok ya iki critane iki. Bojone nggo tumbal. Kamangka nalika ndonga ngono sing wedok ngerti lah jenengan didedeg gedhe kok ya. Piye muni meneh. Nah, aku arep tak nggo tumbal ben kowe slamet. Wes. Mbok jedulke jidal apa-apa, saat itu wis dadi satu keputusan saka Gusti Allah. Qad jaa amru rabbika sareng apa? Mula rasah anu kowe rasah jedulke berbagai macam alasan-alasan. Iki wis titiwancine masalahe kok ya. Siksa niku wis ora iso dinggokke.
denggokke saka mereka ora iso, memang wis mligi tumuju nggo kaume Nabi Lut. Wis ora iso dinggokke, ora iso ditolak nganggo jedulke alasan-alasan, ora iso ditolak nganggo ndonga. Mbok ndonga tiring-tiring kae. Ngantek le ndonga niku ya salamu ya mukmin. Berarti ya salamu ya mukmin, ya salamu ya mukmin, ya salamu ya mukmin. Salimna min hazal ngazab. Wah, salim mugi nyelametaken sapa panjenengan nak ing kita min hazal ngazab saking iki siksa. Malaikat tetep ra urusan. Ndonga ngantek ndubleh ngono. Ajar bol. Ngarep main-main. Masalah kebangetan tenan kok ya, kebangetan tenan. Kebangetan niku jane satu perbuatan kleru. Gek wis direken niku ki dosa gedhe, dielingke, dikandhani, diomongi ora nampa. Sing luwih gedhe ki le ora nampa pitutur, le ora nampa wewarah sing bener niki, dikeki wewarah sing bener, dikeki pitutur sing apik, sing cetha iso nyelametke ning ora nampa. Niku jenenge kesombongan. Nek dosa sing ngarep ngono saka nafsu lah, nek saka iki sombong sih. Yang namanya sombong itu kan istilahnya batrul haqi, nolak kebenaran. Nih. Waradul hadisi lan balekke omongan. Ila ghairihi maring liyane ngono kae. Sing jenenge sombong itu nolak kebenaran, malah kepara balekke omongan ning gone sing omong. Sepele ning nek domongi, makane kaya ibu-ibu anggere muni domongi pas kleru, mbok ya rasah ngrasani Bu, wong urip kok ming dientekke nggo ngrasani. Lah kok li omong agi kowe wis kuwi sombong kuwi anggere. Kan padha karo mbalake perkara ning ngene sing ngomong. Nolak kebenaran isen wong lafate agi kowe kok le semuci walah. Lah terus kaya sing ngandangi wong sing asli suci ngono ya. Ngendi ana wong sing asli suci ya ora ana wong suci. Arep ora suci kae nek pancen merangguli menangi kemungkaran terjadi wis kewajiban ngandani, ora kok teko kita itu sok suci ki ora kok ya. Kewajiban. Rungokno kewajiban iki. Metuki kemungkaran kamangka iki dilalai kemungkaran dilakukan oleh urutan aturan. Urutan aturan iki kowe iki nyelametno awakmu karo keluargamu. Kowe iki ngejak apik awakmu utawa gawe apik ning wong tuamu, ning keluargamu, ning sedulurmu, ning tanggamu. Lah iki nggunakake urutan-urutan ngono kuwi. Nek wong liya adoh ngene rada meneng ra apa-apa. Ini wong cetha kemungkaran itu terjadi dan dilakukan karo keluarga, karo tangga. Wajar nek kene elek-elek iki wajar kok donekke. Kaya apik-apik dhewe. Juweh ngopo? Sangger model kok keten niku sombonge pol isen. Wong tuaku sing makane ora tau, malah brentek-brentek. Mbok yo mikir awake dhewe kok ngurusi wong. Ngono ku akeh. Gek kaya keten niku nek domoke wong liya, bolone akeh. Dadi setujoni sih bolone bener ngono sih. Akhire sing kepojok sing juweh iki. Randi boloe padahal posisi
Ngibadah sing bener sing juweh kuwi ning malah ora ndek pala. Mbok yo mikir awake dhewe. Wo nek jenengan mencermati saat kita ini juweh. Kuwi iki asline ora piye-piye ning mikir awake dhewe. Nek duwe sudut pandang rada jero lho nek jenengan paham. Kuwi sakjane mikir awake dhewe. Gampangane kula juweh karo jenengan. Jenengan melung-melung. Mbok yo mikir awakmu dhewe. Juweh. Wong nyatane mung pas ngene iki juweh, nek mangan enak meneng wae ra juweh. Ngantek jenengan ngomong mbok mikir awakmu dhewe. Lah ya aku le juweh iki mikir awakku dhewe. Lah ku juweh iku mikir awakku dhewe. Wong nyrawati wong kok mikir awakmu dhewe. Karena niatku juweh itu nindake dawuh Allah jenenge amar ma'ruf nahi mungkar. Niatku. Juweh niku wujud ngibadah. Engko ben diganjar karo Allah, gek nek diganjar karo Allah ki aku mekoleh kamulyan. Dadi lah ku juweh ki sakjane aku ki mikirke awakku ben awakku mulya. Lah kowe tak juwehi nampa ya syukur ora ya syukur karena niatku juweh iki arep golek opah saka Gusti Allah. Mula juweh iki nek dibalekke nang kono ki asline mikir awake dhewe, ora mikirke sing dijuwehi. Wegah wong kok ngono kok dipikir entek-entekke pikiran. Ya to wong dijuwehi nyayal kok dipikir, ora usah dipikir, ngeceh-ceh pikir. Ning le juweh niku niate arep golek ganjaran saka Allah. Mula sing dijuwehi iki engko manut ya kena ora ya kena. Saat manut ya ora piye-piye, saat ra manut ya kita sing ngandani sing juwehi ora lara ati. Dadi sak karepmu. Lah iki berarti asline mikir awake dhewe. Ketoke anu jenengan ra tekan tak terangke ngene iki janes. Yes. Ora nggantuk jenengan guys. Angel. Ora tekan, mikire ora tekan. Karena sudut pandang sing tak terangke iki murni ke Allah, ke ikhlas ya iki mligi golek opahe Allah, golek ridane Allah. Terus engko lahan sing digarap menekake opahe Allah, menekake ridane Allah itu njuwehi wong kuwi penggarapan lahan. Ning kuncine ikhlas, nek ra ikhlas ra sida, ora oleh apa-apa kaya. Ya ngono kuwi paham-paham sing rada jero to, paham keakhiratan. Ora mesti ditampa nek karo wong umum kok ya keterangan ngeten iki. Mula kadang ora tak omongno, tak nggone dhewe wae. Lah ming do ora nampa kowe kok. Tak nggo dhewe. Dasare aja neh kok nampa. Wong mudeng kowe ora kok. Lah ya kaya sakniki diwalek ora sing nggon kemungkaran mawon. Sing nggon amar ma'ruf ngejak apik. Kula ngejak jenengan, anu to Dik, awake dhewe wis tuwa nggo salat karo ngaji nggo modal. Engko ndak nek mati ra disangu. Lafate. Nggo salat ro ngaji wong wis tuwa. Ati kula iki ngono kuwi masalahe niate ben diganjar Gusti Allah. Ajak-ajak niku dakwah jenenge. Ajak-ajak iki ben diganjar Gusti Allah. Makane kula omong wis tuwa to Dik, nggo saiki salat ro ngaji kena nggo sangu mati arep ngopo meneh. Lafate ketoke ngono, ning ati tak tata niat golek ganjarane Allah. Lah sing dijak jenengan iki langsung bengok. Ora oleh ganjaran ya ora apa-apa, mati ya ora ndek sangu ora apa-apa. Kuwi urusanku, aku sesuk nek ora ndek sangu ya ora arep njaluk kowe lho ngono kuwi. Weh. Dadi kono mah omong ngono kuwi. Kuwe.
Kene le ngandani alon-alon malah kono omong nyelekit. Le muni ora disangu ya ora apa-apa. Sesuk nek mati ora disangu kae aku ya ora arep ngrusui kowe. Ora arep njaluk kowe. Pentokane rembug iki kono terus wis pokoke kowe iki rasah cerewet. Wis, kene ngandani apik malah ngono kuwi wis oleh. Rasah cerewet, rasah juweh. Salat ora salat, ngaji ora ngaji kuwi urusanku. Ya to jata nek dirasake saka hubungan omongan, hubungan interaksi rak ya kaya-kaya ning rasa ki. Ning wong mau atiku wis tak tata, aku ki arep golek ganjaran, aku ki arep golek opah saka Gusti Allah. Dadi kono omong ngono kene ya tetep guyu. Aku tetep guyu. Masalahnya tetep padha wae oleh ganjarane Gusti Allah. Kene malah guyu wangun kae. Ngopo kok malah guyu ki lah ya wis sing penting rak aku ki poin to. Sampeyan ngomong ngono kuwi ya kena, gelem ya kena, ora gelem ya kena. Kula ki ngomong wong wis tuwa ayo Dik, salat ro ngaji kena nggo sangu mati. Iki ki aku wis oleh ganjaran dadi guyu. Cara engko tak nggo nyelodorke daftar kerja iki wis dibayar. Wis dibayar dadi tenang wae. Wis. Wis kono Dik penake tak alian golek ganjaran liya. Iki gandeng wis diomong Gemang, lho kok golek ganjaran liya meneh. Piye ya golek liyane sing kowe iso tak jak meneh ora oleh ganjaran meneh. Kono engko ora gelem kaya kowe kuwi ora apa-apa. Dadi dijak kok omonge kaya kowe kuwi, ora gelem ora apa-apa lah, aku mung arep golek ganjaran meneh kok ya. Niatku iki golek ridane Gusti Allah, ora kok akon kowe ngejak kowe harapanku niatku ben kowe gelem ben kowe manut ora. Gelem kena ora kena, manut kena ora kena. Ketane manut mah repot aku ngono. Wongku, oh mbok aku tak melu ngaji ra mah dadak ngampiri to iki kok. Wis dadak boncengke gak engko juweh genti kowe iki. Juweh piye? Bareng ngaji njaluk jajan mah remuk aku. Mula sing apik ora gelem ngono kuwi Dik, ngono mah aku. Gelem mah ming bangkrut aku. Ngene iki sok ora tekan jenengan karepe ya nek ngandani ngejak sing dipandhani kudu nampa sing dijak kudu gelem ngono ya jenengan iki malaikat anu Israil lho. Dadi apa-apa iki meksa. Ora usah meksa wong. Apik elek monggo ning nalika duwe lahan goleke keuntungan akhirat ngono wis tonjit banget nek. Ning nilainya ikhlas. Ora usah dadak gersula nalika ngomongi ora ditampa kerep ibu-ibu ki sok sambat. Walah Pak, kula ki jan mumet lho ngantek awak kula ki kuru saiki. Padahal cetaka cemplon kok ngono kok kuru. Kurukan daging aku. Lah napa Ibu alah jan. Ketitipan anak loro wis ora nggenah kabeh. Diomongi ora do manut, dikon ora do temandang. Wong wis do gedhe-gedhe iki mbok ya karepku lho ngono. Lafate karepku. Ki mbok ya do salat, wong ya apa-apa saka Gusti Allah. Nek diomongi malah melirik. Ngantek-entek tenan Pak kula ngandani anak niku wis ora ana sing manut. Ketoke nek didelok saka gen keturunan getih iki akeh saka bapakne niku ki Pak. Padha le angel. Lha muni nek didelok saka gen. Lah karepe pripun Bu mbok ya wong wis gedhe tuwa niku karepe jenengan ning karepe Gusti Allah ki ora ngono kuwi.
Kayak anak jenengan iku ya ndeke Gusti Allah sing iso ngowahi, sing iso nggeret giring Gusti Allah. Jenengan iki mung sak kodar ngomongi juwehi kok ya. Anak terus ngudokke dosa jenengan wong sing iso ngudokke Allah kok malah jenengan. Sing ngudokke iki Allah dudu jenengan. Biasa jenengan nek iso bersikap mundur tentrem kae. Dadi sak kodare wae. Krungu azan kae nang omah dopyak-opyak. Azan do salat sithik. Ditimbali Gusti Allah nampa sehat urip saka Allah ki ayo ngabekti marang Allah do salat sithik wis. Ngono ki do mbekek dolanan handphone wae. Ora temandang ya wis wenenge wae jenengan tetep guyu kok ya wong wis oleh ganjaran kok. Tetep guyu wae bar kuwi terus salat dhewe wong dijak ora gelem. Bar salat dhewe wis aman to, kewajibane wis beres, wis gugur, wis mung karek tenguk nang ngarep TV. Karo mangku kongguan isi intip. Dipangku karo ndelok TV kae. Cah-cah salat ben ora ben wis takon ra kainan. Wong wis bar tak opyak-opyak ngono wae kok ya. Apik elek tanggungane dhewe we kok. Penu ning rasa penak banget kok ya ning nek isih kamanungsan iki sing ra dadi mungkin jenengan ki ngrasa wis kulino salat ra tau ninggalke salat bahkan pendak dina ngaji kiwa tengen ngerti. Kiwa tengen do ngerti nek jenengan ki ahli ngaji. Sementara anak do ora salat, ora kenal ngaji. Lan jenengan ngopyak-opyak anak, ternyata terselubung keinginan karo terselubung rasa bahwa wah wong aku ki ndak dina ngaji, wong aku ki ndak dina jamaah. Kok anak-anakku do ora salat. Iki nek didelok kiwa tengen rak yo elik to. Ki sing salah ning kene iki. Dadi lafate nek didelok kiwa tengen berarti jenengan iki mung butuh pengakuane kiwa tengen wis ora main nek sing iki kok ya praja niku jenenge. Butuhe men ketok apik menurut kiwa tengen kok ya wong-wong tuane jamaah terus, wong tuane ngaji terus. Iki ya karepe anake do seneng jamaah. Gek engko kiwa tengen iki do ngacungi jempol, wis jempol papat ora ming telu. Tangan loro, sikil loro. Wong kok senengane pamer walah mbok ya. Ora usah ngono kuwi urip ki. Sing penting Gusti Allah ngerti. Lah engko bijine kiwa tengen piye monggo. Sing paling baku ki masalahe Gusti Allah ora kiwa tengene. Mang tata ati ngeten niku. Ra ikhlase dadi malah kepara nekake rahmate Allah taala. Wis niki sik. Terus sesuk. Muga-muga do diridani Allah. Do diberkahi Gusti Allah. Atine dituntun semende ikhlas DP-DP ngibadahi mligi krana ridho karo rahmate Allah Subhanahu wa taala. Bejo slamet donya akhiratipun. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.